malah ana sing arep nyumbang lagu lan ngendang lagu langgam nggih Mas Fajar monggo pinarak dateng pepanggungan Mas Fajar jane lah iya monggo bakal diratani kabeh ya mak pun ampun kumatir wah iya ini kalau si bo sapa anu Agus oh iya iya ya monggo Mas Fajar Ayo aku Ini kewirangan Biyuh Mas Fajar saiki wis ageng wis elok lah iya kita jokone pun joko sak menika segeng dalu Mas Fajar Mje, wilujeng dalu Mbak Apri. Anjir. Kalian kula kapang boten Mas Fajar. Wah, kapang sangat Mbak Mimin. Kalian kula deg-degan apa boten ten rasa napa-napa? Wah, rasa kok kados ketiban wahyu. Lah padha lanang iki kok ketiban wahyu pi lho. Iya. Ku padha lanang nek kaya guyumu durga ngene. Nah iya, Mas Fajar monggo badhe bawa menapa Mas? Nggih, kula menika bawa kan biasanipun menika ingkang kula piringaken menika ngidam sari. Nggih, ngidam sari. Padatan rak Mbak Apri ingkang bawa sak menika. Nggih, monggo. Dan lagu menika kagem Bapak Kepala Desa Bapak Keswantoro Esos nggih ugi datang pepunden kula Bapak Darman menika Pak Leipun rencang kula saking Karanganom nggih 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 lantip lho piye pundangan jan tenang monggo Mas dipun aturaken ya Duh wong ayu person aku ayu ya. Boleh. Ini nama kok Merapi kok piye? Sukimin kok ayu iki kok. Ya Mas. Jarene Pak Didiyo kowe iki blantik wedhus kok kowe iki. Lah kondange teng Karang Nongko rak Sukimin blantik wedhus. Iya. Tur nuwun Mas Panut. Saiki ya kowe jek dempul apa ora? Lah iya, Mbak Didiyo luwih ngerti no. Lah iya. Ya mangga. Ya. Pepucan ing ati kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dewe jan Gusti ki mau adil ya Lek adil nggih suarane hebat ngengetuk kaya aku ki mung menang ayu kok nek aku ki nek rupa ora masuk. Alah alah wong pawakan kok manol kok ngono nek ayu mong anu. Jaman. Nenek nong do dewa. Jawata Walas sono mring wak mami
kerjane lak tenan ya. Nene nung besok kapan katakan cecer lan wong ayu piyayi ki Mas Fajar ki malah piyayine ki mau tajem kok kuwi malan. Lah iya ing bab perkara laras gending lan sak piturute ki hebat nduk min ya. Nggih. Amun nduk iki tuwa kono. Nanone nung upama nonah kodo tanpa prau sasat sara ing jolotri nyidam ngidam sarias moro matur sembahanipun Mas Fajar ngendikanipun nggih badhe nderek ngendang Mas. Ah nggih ngendang monggo di Mas Agus tulung Mas Agus Mas Agus semen nah ya. Monggo Mas Agus tulung Mas. Lah iya. Wah. Monggo wah jan. Lah iya, aku tak nyuwun gungane karo panjenengane Mbak Ulan Cempluk ingkang ngatur kenyidam sarine. Wah iya. Aya. Mangga Mbak Ulan. Mangga. Sing alus. Mbok demes kaya April lho, Bro. Oh, ngono kuwi dadi. Iki wong joget ke wong setelen. Kendangane iki rak ya rada grap. Grap. Ya. Ngono lho. Nek ngene iki jenenge apa ngene iki? Niki ukel. Ukel. Seblak sampur. Oh, seblak sampur iki nganggo ngene. Lah iya mergane sampur penari kan ditali ten ngajeng to, Kak. Ya. Terus dipiak ngiwa, piak neng ngono lho. Kula jenenge seblak sampur. Kaya ngene kok guru. Muridmu tuh kaya ngapa? Kowe gurune ngendi ndek SMP apa? SMP Negeri anu saking Nguter Sukoharjo. Nguter Sukoharjo. Muridmu ora rada gila to? Eh malah do semangat nek kula sing anu ngulang ki. Ayo seblak sampur sih. Ora le ngono lho, Kak. Saiki iki wis ora nganggo bel nek cara nggon aku sekolah tadi. Oh, lah nganggo. Masuk. Muridnya langsung blebuk moro kabeh. Wah, ya. Lah iya. Bojone renyang mah gila. Eh, kula ki urung duwe bojo aja sampe. Eh, isih perawan kuwi. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Iki perawan, Bro. Iya, perawan insyaallah nggih. Kok gajahe sak ngono. Eh. Kok gajah. Wong SDSB lurus kok ngene lho kok. SDSB ki apa? Semok depan, semok belakang. Ayo nah. Lah iya. Ngidam sari Mas. Iya. Mengko diaturke lagune dibablaske ning lagu Seragenan. Silakan monggo kanca-kanca pengrawit. Kreativitasi dhewe-dhewe monggo silakan. Ya, makan. Yuk. Aku kumbang
cegah aku lagu juga ngantek nangis lho. Lek nyawane bujuke lu ngantek nangis iki. Kok ngantek nangis iki lho kok iki Min. Cemploki nek di sawang saka ngarep iki malah kaya padasan. Eh kok padasan? Se padasan iki jenengan kok malah klera-kleru. Lah nek kowe iki patute apa? Ya nek aku iki kaya ngene iki klenthing. Malah klenthing. Lah kok padasan kok iso padasan lho, Kak? Lah bentuke rak ya padasan iki ngene yo. Oh, bentuk ngono to. Yo. Ayo buduse. Kuwi kleru yo. Nduk, jog awake dijogo awan mulang bengi wayangan nek punya waktu kudu quality time kudu istirahat. Oh, quality time oh, maneman suarane kuwi aset lho. Oh, lah nggih. Iki jane ya diemaneman. Lah ning gandeng sik do nyenengi iki kata. Sing ngrasake sliramu, heeh. Bar kene ku bubu. Ya kan aku ya kecantikanku ki lho, Kak, mesake nek aku ra teko kan ya. Ayo nak. Iya. Nenong-nenong. Suwun Mbak Wulan Cemplok, wajan guru ya penyanyi ya Min ya. Komplit. Lah iya, komplit luar biasa. Nah iya. Komplit. Ya kaya main iki asete. Penyenengane Mbak Cemplok iki wah pantes dilestarikan tenan kok iki. Matur nuwun Mas Fajar. Nika nyuwun tulung Mbak Apri, Mas Fajar nyenengane saosi
Merdono nggih. Jan. Fajar, menika peparing saking Pak Tantut. Pak Tantut. Nggih sami-sami Mas Fajar. Nggih. Atas-atas mandhapipun. Nah iya. Jan, elok-elok hebat. Njen, ndherekaken Bapak. Nggih. Menika saking Sinomen Sadranan Dukuh Mutian. Lah nggih. Nyuwun lagonipun kidung wah yu kala sebo. Wah iya. Kidung mah yu kala sebo iki nek ora kleru nuwun sewu saire iki ciptane Kanjeng Sunan Kalijaga. Terus aransemene digarap dening Mas Danang Suseno. Putra iki mantep Sudarsana sing nyanyike panjenengane Mas Wahyu kula sebo. Wah iya. Wah hebat-hebat. Ya diaturke, diaturke. Wah iya, sing aturke sapa? Aku nyuwun gungane karo Mas Agus. Weh. Monggo. Ayo Mas Agus, rene Mas Agus. Wah, kowe lungo. Aduh, duh. Jan. Ha iya semakin cantik, santek. Iya. Aku pertama ketemu karo Mimin ini ning ngantene Ria kalon, Nduk. Nek dandan nyawur aku. Iki jane menungso apa dudu? Rin tesih letek nika kula sakniki wis bagus cantik wis madu. Pundi-pundi kula apa-apa wis payu kok kula napa. Lah iya. Wah, yuk kidung kala sebo. Wah iya. Mas Gepeng, persiapan. Wah. Ayo, mangga di rumah keling, sewan-sewansi Gepeng ora melu. Wah, kuwi latihan ini mangkato. Ora gelem mangkat. Layan, yo, mengko diatur ke, kidung mah iki kala sebo. Semalu kalawan meka owo kokang tur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupeto hingga pusing zaman hamat ingsun ngirep geni wisamaraka maparaharatan ning panca saben ula sing netra dinambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati samudra papunton ning laku tumuju dhateng Gusti dat kang amarga dumati manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal dumati Gusti engkon tanpa piranti. Dar eng sukma matu sarining parawita maneka warna padha bangun praja sampurna sengkala ditumuksa kala pendunya ta sirna ya sing rasa soko kalimo soto
dadi dadi mustika sajroning siwaraka beca mulya waskita diktaya palaksana paramanding sikra sikra ampo sepoku tan kena iso panelung kedah bunga sumringah datar ing wayah-wayah satriya tata sembada wiratama katon sewu karatika kalaman wayu kala sepo ya sampun matur nuwun Mas Agus iki mau kidung wah yu kala